Kok kene iki ngadu seneng awakmu arep lungguh ngono. Nggih, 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 Pak De. Engko ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Rencana engko panen kowe ditanggap kok karo Kyai Pangkur. Dagel. Ora dingge tolak wereng. Kok tikus to, Pak? Iso gedhe malah. Ya. Ri nengke Jarangus awakmu sing adek wae mergo kowe sing sempurna tata busanamu. Iya. Aku keri kabeh. Kaya jo bablas lho kok digawekne kaos. Wis. Ya, Win. Sendere we. Jaran peko. Bukesi kali cak keluduk so ayang-ayang tau pak loh panjang Bukesi ngomong jujur kok dia ini lainnya mano keluduk senengnya ra umum mereka ya panjang lucu nih pol mongko jane mong dapurnya lah jane kaya super tetra jane ini pol lucu nih jane jane rai kok borok jenengan kok ngedikan super tetra ini malah jenengan lu kapien apa kong model istilah kaya dumek lu. Aduh, Mac. Jare penisilin. Nana. Luas gemes nuju prana. Isu-isu ngurungane bawamu jan kepenak banget. Awakmu tak akoni tanggung jawab kowe. Niki wae untung lampune mati, Mas. Lah ngapa? Lah kok kemulan kloso teng mburi mobil. Wah, niki lho. Batuku tak goleki ora enek ning ndi. Lah kok kemulan kloso teng mburi mobil niki lho. Lah iya to. Batuku tak goleki ning ndi. Lah kok kemulan terpal iki lho mburi. Lah kula ya ora ngerti to, Pak. Heeh. Ha butuhku lewat ngono ae. Terpal ajeng kula sisihne. Kok abot men. Lah kok isine batang sitok niki. Ngono ki nggawa kemul apa piye ngono? Kok iso ora aku iki kon ngadeg mek digojloki wong-wong. Nano. Iya. Pintar agawe pranto. Ninggal katresnan. Nggih. Awas kleleken lho malam niku. Mboten nak wong. Kula ngmut ilatku dhewe Mas. Nununununa. Ya nang. Nangis sak jroning atiku.
hasanah budaya. Pancen sedaya menika ning sing joget menika jog kluthuk kalih niki pancen kasanah sakinah mawaddah warahmah nu lali lah tak pateni. Oh, kok tak nek tak kepruke cempolo nggih. Lah nambah viewer jeneng. Oh iya iya. Heeh. Bocah Tulung Agung Nadianto dudu apa kuwi saka sekolah penari ning nyatane lho ngono. Sedaya menika namung anu kok Mas. Ingkang saged dipun tulat menika lak wonten ing dunia digital. Ya. Arepa ora iso nyanyi yen dolanan HP sok nyetel lagu ae akhire iso nyanyi. Iya. Arepa ora iso ngaji yen delok nggon pengajian terus ya mesti ketularan iso ngaji. Mula api eleke dunia IT digital menika gumantung saka niate sing nonton. Sing gunake ya. Nggih, ngoten. Iya, ngoten to. Heeh. Lah nggih. Leres, lah ning mburimu lho dolan. Napa? Blangkone kaya takir. Biasa no, niku bocah niki nek enjing itu lak mancing pasemon dong. Pasemon piye? Pasemon ngantuk. Lah aku dunggahke niku ben saya isuk saya modot penggaliye. Oh, pikirane saya cemerlang. Lare. Utek saya encer. Saking encer nganti dletik kok kuping. Gak kok kono tok liya-liya ya metu kok iso. Kowe iki wis rena-rena. Ah, ginaken wedang kang nggih Mas. Tasik Mbak Tri Hastuti Retnawati cepet kaya apa? Melenggang patah-patah. Oh, yo, yo. Tapi Mbak Tuti, iki nom-noman ambiar iki. Nggih. Mbak Sri. Anje. Aku Mbak Tuti iki kelingan nyetel ning Mojokerto iki kaya sik kangen ngono lagi. Oh, iya. Lah sampean lek arang-arang petuk, aku sing mendina petuke kangen kok yo. Wah, saestu. Ora usah, yae. Nek awak iku kaya mut. Boten, Bu. Surap sarip, surap sarip. Sarip sampun minggat. Dingin Mas Klidi. Dingin. Iya. Biar dekat saya biar semakin hangat. Kalau dingin tuh suara saya kayak gimana gitu. Bindeng. Bindeng. Suara saya jadi bindeng. Ora kok bindeng terakhir irunge rada ora sempurna. Irunge nek genane ya bindeng kok iso. Saya kalau dingin bindeng. Bintang ini bahasa Indonesia ini apa lho mbak kok iso? Buntet. Nah, iya, buntet. Agak apa ki tersendat gitu lho. Sengau. Nah, ngono. Tersumbat. Iso bahasa, mbak kalau irung itu bahasa Indonesia ini apa mbak? Hidung. Weh, kalau meripat? Mata. Mas Jokluduk coba tak teko ini. Mata, hidung. Mpomo lambe ki bahasa Indonesia ini apa? Pesing. Lambe gitu. Lah pusing, tak ambune pusing. Loh. Maksudnya duding sampe gitu. Apik lagi. Iki ndang dicatet apik lagi. Nggih. Lambe iki basa anu Mbak Nun sewu Mbak. Gulu nika basa Indonesian Indonesianipun napa? Leher. Leher. Ah, kalau batuk. Batuk itu kening. Kening. Waduh, Mas Jok Luduk, kalau lambe itu napa basa Indonesia? Mulut. Kalau janggut. Salah. Dagu. Dudu. Apa? Lambe ki mulut. Terus ngisor lambe bakdo mulut, rejep, ruah, jur sapar. Akhirnya besar. Aku lagi roh ya, Bu. Kae anu. Ya apa to? Iki tinggalane Pak. Kena adem malah cilik. Oh no. Pelok pak. Nggih, napa monggo mriku. Dhe Pak Dhe dulu Pak Dhe, Pak Dhe. Pangapunten sedaya para pamirsa, pancen ketawisipun menika nom ning niki kencing manis. Dadi unjur nek rek nggih ngadeg surak kene kemeng ngono lho. Oh alah. Pak Dhe, dilu Pak Dhe, dilu mawon. Pamintaku. Ora diajeng. Angje. Wah, iso terrible ngono ya. Oh iya. Nimasito. Ase. Pripun Kang Mas? Mata perih kena sabun. Perih kena apa? Kena sabun. Masuk kena sabun. Pancen sembarang yen nggih sabun, yen ora alon-alon mesti dadi perih. Lah tiga pak nih toh. Lah, iya toh. Sabunnya tiga pak kek kok sama. Diam. Lek ngosok ingat. Aku kan kurang cetok. Oh, nah, kurang cetok. Aku nebati cetokannya kan gak paham. Oh, kita ya dusnya gak tau gak sabun lagi. Botol.
Lah ya perih. Atut runtut tansah reruntungan. Kok Mas Kloduk tidak berdiri? Berdiri dong, nah. Oke, okay. Saya nuruti apa kata-katamu. Iya. Astagfirullah. Halo, Di. Kok ngono ya, aja ngono kuwi. Ya ora kok aku ngono kuwi terus diteruske. Ing sarina, ing sarina. Sari Puspa. Ing sarina sawengine kok Puspa iki lho. Malah demen kok keliru sari rapet ya. Sari wangi. Sari rapet ngono sing mbok unjuk sari benggang. Bar sari rapet kan terus dadi sari wangi to. Masa lali lo. Lah sing sampean mimi sari benggang no. Mlaku ya. Akhire munggah nang panggung wis mimi. Nek sari benggang. nek sari rapet mlakune piye? Lah kan rapet kan lho ngene. Lah. Kowe kleru ora kuwi. Nun sewu Mas Cahyo. Priwon. Dek wingi kalih niki lak kocape semayanan. Karepe kene kon goleke obat kuat. Nggih. Terus kene yo yo melu. Kirek. Kon arep ngombe kuku Bima. Ya ta. Lah karepe kirek. Ben saya kuat, ngono lho. Akhire sepelane kirek. Ora lah kowe dek iki piye tok salah kedaden karo iki lho. Aku piye ta wingi kene. Aku jengunjuk kuku Bima. Karo sari rapet ta? Sari rapet. Lah iya sari rapete kula ombe. Ku walekno kowe. Nggih sing ngunjuk kuku Bima niki. Lah pas lampu mati kok bar judeg e. Nggih. Lah kok niki jujur iki begitu lampu murup. Langsung ngarep lawang. Dang dang lebokno. Ireng selakangku. Jliteng kakangku. Heh, kok jedur arek. Werku dora lan nyeluk. Suarane gedhi. Suarane gedhi. Masa sing gedhi suarane tok. Suarane tok mau suarane mari. Ireng. Nah, ya kuwi. Urung-urung kurang kuwi sian. Kati wae. Kowe bejo lho kowe nang kene. No, Mas. Wo umpane akeh kok ya ngono kowe. Seneng kula ngaten iki. Anu kaya ning studio ya Mas ya. Heeh. Iki nek Jakarta siaran nggon Indosiar jaman biyen wayangan. Kayak penontonnya penonton bayaran. Di setting. Lu setting ora lucu tetep kon guyu. Ning niki apa wae mesti diguyu. Alamiah. Alami tur natural lho iki. Iya. Sogok rokok entek. Silako. Napa? Datan kenggang. Yo terus deh. Datan kenggang sak rambut teh. Ya aja anggo teh mo aku. Rambut teh niku tegese kula nimbali jenengan kaya canom tete. Tete apa to tete? Monggo tete buta lho. Hong tete ke buta. Tete niku sanes ya Pak Yoyo. Tete niku basa Chinese tante. Tete. Nek cece mbak. Nek liyane tante tete apa? Tete tante. Koko menika bluk. Koko. Jeng guyu. Sing guyu kene sing ngobah ngendi-endi? Kene iso. Ora lho sampean basa. Basa ngendi ae kok iso. Lho, ribet to Pak. Basa Madura ya iso. Menguasai berapa bahasa? Mboten iso kok anu pun sok ben gitu. Lek Madura lek sedina ya apa? Sareh. Sareh. Lek seminggu? Seminggu ya seminggu. Oh iya. Lek anu sak wulan? Sebulan. Aduh gak tekan Mas. Aku arepe mlaku rono jam mbok jenise. Ah wis ketara gak gelem disaingi. Dalange sing ikhlas ngono lho. Nek kono isa sedina sareh, ngono gak apa-apa kon jenengan. Rong minggu yo
rong minggu. Lah iki lak gur setelan to. Lho setelan po obat kecetit ngono po. Setelan banyol. Pak Bak asli karo wong Madura dingonokne kok. Jagongane nek sedina wis arek. Heeh. Lek se anu sak wulan, sebulan dingonokne to. Mong asli wong Madura lho kuwi. Lah terus ora ngerti. Hah? Ora ngerti. Ora ngerti. Dan niku terus piye akhire? Lah kuwi takono wong piye kuwi. Kon. Aja muga aku njaluk bagianku. Wah, culo aku. Nah, telur ora muleh. Lah ya. Lamun toh caketing hati. Suarane Mas Glitik kali Mas Glitik itu benten. Nggih, bedane. Nek Mas Glitik niku rupane beda kok suarane ya beda. Penilane jeneng dos bendi? Nek Mas Glitik niku gede ngoten to. Rada ngeses ngoten. Nggih. Nek niki gede. Nggih. Nek jenengan gede. Tor ra dibening. Nggih. Tor ngene. Rada anu gede tapi bundek. Suara bundek iki lho. Cekak-cekak ngono lho. Cekak, gede cekak ngoten. Nek niki gede panjang nafasnya. Oh iya. Hanya tak ukur dek iki ya kedawan kok ya. Asem iki. Kang Budi niki wae. Yen tata. Yen cedak. Yen cedak, ayo. Yen cedak. Dipaske karo gamelan wong bendina kumpul karo gamelan kok sok. Kuwi marang. Yen cedak, ngono to. Yen cedak. Nah, ora kemrungsu. Nek nembang ki mikir dicedake. Nah. Maksudnya nyapu to mbok surung barang ki aku mik nyekel to. Sing raimu. Wong udah tak action. Isu-isu kelaran. Wong wis isu ae anarkis barang apa ya? Sekarang mulih to. Kok tak cekel kejajak mbok nenekne. Motor malah perwis asa turu. Pah entuk sak deran kok yo dadak ditus. Pokoknya sanksine piyai kene nek nganti kowe kok ngene tok mesti bengok. Ayo. Ya nang. Yen cedak tansah mulat. Suara cocok. Sito, ayo. Ayo. Sito. Ya. Kaya nang TV kaya tukul kaya lho. Rengene tetanku. Cito asit. Be. Praya. Kula tak derek Yune mawon. Nggih. Nggih, nek sing rada ganti sing sigrak te. Ya, nggih. Sigrak mboten nata larasipun kan pelok, Pak. Nggih. Nggih. Menika tembangipun dawah. Full senyum sayang. Nggih. Angge niku. Jane anu niki tembangi duet mawon nggih, Gus. Monggo. Aja digundeli. Aja digundeli wae, aja digundeli. Mama aja sembrono aku. Aja sembrono. Aja gundelno. Sing apik aja nembang. Ya to cah iki. Lho, lah nek dites tenan aku iso wae spontanitas gawe lagu pelok iso. Iya iya iso. Ngono lho. Ika wis langsung aja sembrono iki. Ngono. Kula jane duwe tembang Mas. Larase pelok. Nggih. Ning nggejing mawon mengke kersanipun dipun racik kalih para-para piyai-piyai hebat Madang Karyam nika. Madang Karyam. Madang Karyam. Lah saiki arep apa iki? Lho, aja sembrono saged aja gendeli saged. Lah iki lho ora gathok ta loro ndang dikompakne apa? Aja sembrono. Nah. Pun nggih. Hampyang kulane Jawa. Oh iya. Cilura-lura cinem. Ayo. Hampyang kulane Jawa. Ya Mas ya. Engko Mas Duk. Ben. Oh,
banget wong ayu tadi sembrawut. Nek kali gowo pancingan tetep ora kelingan wali ora kelingan. Aduh dek aku sing keru ojo tati hati durung durung aku wewe nesu sosor detek di sosor meri salahku dewek mohon sorry besok besok gak lagi lagi. Cekel rock and roll aduh dek deng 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 ayo coba aduh dek ya terus ya bar dimut kayak ini kancane lah mau tampan ini lah iya iya gue rata tampan ini ragu aduh dek aku sing luput jopi cerpengat perengut wong ayu dadi semaput. Ayo ayo gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan. Mukalmu kurang rock bos, kurang rock bos. Nah sih waduh nih kurang rock bos. Oh, nah iya sih. Madhep rene ya to. Kaya Pak Jorono mien. Mil. Iya. Kaya melu-melu. Lagune pas apa? Eleh. Wong donya. Wong donya ya. Eleh. Iya, iya, iya. Aduh, Dek. Aku sing luput. Cepi cerpon nak banget. Wong ayu tadi sembrawo. Sosor meri salamu dewe mohon diwori besok besok gak lagi lagi. Hop cakepane sing kene kok gak penak iki sosor bebek di sosor meri katok musuwe. Ayo piye piye terus ke lu kowe gak kata-kata ngono kuwi. Ayo aku kata-kata ya piye sosor bebek saya meri salam anak menyusul lho, Bu. Sosor bebek di sosor meri, salamu dewek mohon diwari. Leh, mohon disori. Mohon disori. Nah, kok mohon diwari ini masamu? Apa mata nanyar lu kok? Besok-besok, gak lagi-lagi. Nah, iya ngono. Gak lagi-lagi. Gak lagi-lagi lagi. Kok enggak? Iya. Kok enggak? Sampun. Ya. Manis kan nih. Yeah.
Cahyo